Misal buat Karantara Putri, semuanya aja dikasih mendung tanpa dan kabeh kuwi sing diarani perjalanan. awak dhewe tau duwe bayangan besok yen wis layak omah-omah aku maca Quran sarungan Aku blonjo dasaran saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisahan aku kiri kowe kanan wis beda marang ya ku Bursa Indonesia